Kaya ngene abote wong nyambut gawe. Direwangi itir tahu karo tempe. Mergo kepengin cukup butuhe kanggo ngopeni anake lan bojone. Ya. Bukae ning aja lali ngibadahe. Mergo iku wis dadi kewajibane. Mergo ning donya mung mampir ngombe ning akhirat iku sak lawas-lawase. Ayo salat, ayo padha salat ngaji salat ngaji kanggo sangu sok yen mati tembe akhir bisa mukti. Jiro lupat mo 6 7 8 tak tintang lulu ya. Dudu mobil anyar sing mbok gawa sok yen mati. Nanging iman sarta amal-amal kang utami. Terus nggih. Dudu duit 1 miliar sing nggo sangu ning akhirat. Nanging amal saha ilmumu sing do manfaat ning akihe manusa do lali sing kuwasa senengane padha numpuk donya. Monggo selawat. Ya Rasulullah Allah salamun alaik. Ya Rabbi asani wadaroji. Tahu. Ada fatayaji rotal alami. Ya uhelal julal judi wal karomi. Tahu. Kata. Ya sih. Kaya ngene abote wong nyambut gawe. Pak direwangi mangkat esuk mulai sore. Kadang ra mulai barang. Mergo kepingin cukup butuhe kanggo ngrumati anake lan bojone. Ya. Bukae ning aja lali ngibadahe. Sebab iku wis dadi kewajibane dung. Tetot wayahe. Saiki tak ganti tong deng wayahe tong mejite jeh kotong deng langgare jeh sedeng. Monggo mugae ning aja lali ngibadahe sebab ning kene mung mampir ngombe ning akhirat iku sak lawas. Nek ora disangu sing akhir potokane ibadah dumateng Gusti mongko bakale getun tembe mrene bakale rugi ana ing akhirate. Ing mongko rugi donya ora dadi apa, rugi akhirat bakale cilaka. Lagi ayo padha ibadah dumateng Gusti Allah amrih ringgane Gusti Allah. Amin. Allahumma amin. Maragane donya mung mampir ngombe ning akhirat iku sak lawas-lawase. Ayo salat, ayo padha salat ngaji salat ngaji kanggo sangu sok yen mati tembe akhir bisa mukti. Amin Allahumma amin. Dudu mobil anyar sing mbok gawa sok yen mati. Nanging iman sarta amal-amal kang utami. Jadi bukan Innova, Avanza, Xenia dan lain sebagainya yang akan kamu bawa ketika kamu meninggal dunia. Betul? Expander atau Fortuner sing mbok nggo sangu nalika kowe wis ditengeri patolor alias wis tenger. Kabeh kok iki pander apa mbajak dari kuburan gak
dak ndegur jugange ora kamon. Nah, mula seneng donya aja sampai kedereng-dereng, aja sampai kedarung-darung, sedang-sedang saja. Oke. Oke, Pak E. Dudu 100 miliar sing nggo sangu ning akhirat. Nanging amal saha ilmumu sing do manfaat ning akihe manusa do lali sing kuwasa senengane padha numpuk donya. Monggo selawat sudah malih. Ya Rasulullah Allah salamun alaihi ya Rafi asa asani wadaraji ada fatayaji rotal alami ya Uhalazulaki wal karami. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Muhammad sholli alaihi. Alhamdulillah. Barakallah lana walakum. Jangan lupa subscribe, oke? Oke. Masuk Pak Eko.